kasumbut. Ya Bang Bayi kena corona pisan ngene iki lho. Dawong efeknya jarene ora oleh kerja, ora oleh ngluyur. Lho tapi Bang ya panggah njaluk setoran bayar ge daduk piye dari masalah rumah saku nyambut gawe kok saya suwi saya angel ya. Yo, masih tambah dua anak luyur repeh. Ya anak wedok gandeng bocah kerangon wedhus. Model-model curug keton bisa. Rupane rumahku kok padha. Nasib. Nyadi. Alah Pak, metu kilo ta lho golek paketan. Paketan. Nah, jadi bedino nggih nelponi sapa itu, Jan? Kilo ta lho Pak, ra suwe lho. Gak iso. Ning sik kene tak tekoki arepan. Aku ki karepku bocah wedok iki aja ngluyur-ngluyur ngono. Lah awan bengi ngluyur ae lho. Jane terus marani sapa ngono. Alah Pak, canu ya wis biasa lho, kok wong bisa ngono wae. Yo, desa kan demi anak lho aku. Aku ngopeni awakmu kecili ngono lho. Lu sampean ngluyur Pak iki lho. Pak iki wah ngene mumet sana. Kuwi gandeng sapa? Wis ra tau pikir Pak, anu aku wis gede iso mikir to Pak. Yo mikir wong tuwek iki mesti mikir. Anak lek ngopeni cilik, pengene bapak ki anak ki dadi wong sing sukses ngono lho. Awor-awor bocah ngono kae. Kok ngaku, awakmu sik gandeng. Sapa lho Pak, Galito ya? Lah bocah kok curug keton wedhus lho. Ini to Pak, anu kuwi aku pas karo cah iki wis kadung cinta mati. Sayang tenan ya. Cah nang lugu tur gengsinan yo an. Lugu. Beh, model kaya wedhus ngono lugu. Wedhus iki ya tak omongi. Wedhus iki digandenge babon sapa ya? Oh. Wis karo kuwi wedhus kok. Tapi cah iki ora setia aku Pak. Ngono sampean iki bakal ngerti. Gawe itu kaya apa? Bocah kok ngono. Aku duwe kenalan ngono. Anake Pak Lurah. Sugih. Lurah Betadu. Anaknya bagus, sekolah S5, S3 ya? S3 ya? S3, dokter hewan. Kok zaman Surabaya ya mau jodoh. Pak kan yo pengen anak iki penak ngono lho. Sampean kan moh to, nyapu-nyapu, kelut-kelut. Ning kono karek ngongkon, kono duwe pembantu sampean lho. Anu sapono, gekno wedang. Cucekno bajuku. Sampeyan kono bebas. Ah, mbok Pak, mau angkat aja bayi kok mau kekang terus. Wes, boh. Masalah. Loh, Oh, pancen bocah dilikne ra kenek. Bocah padha wedhuse kowe Galito ya. Berarti nek aku wedhus kowe wedhus lho, Pak. Hah? Kena ya? Iya bang, hawane sewedu pas mancing penak ini. Kuwi mau wis nggo cacing kurung. Tenang ae. Wis tak siapne cacinge. Lah. Gontrotan sandengmu iki. Opo iki? Ya kok cadangan makan siang iki. Perhatian ngono ya aku ya. Iya lho. Iki tadi badokan ke kawan.
Aduh yan. So, irang ising ning kali. Awane semilir rang ini. Aduh. Ora ketemu kalian. Aduh. Nyawa iki. Oi, entret. Masuk ri. Biar kita iku. Cah nom-nom saiki obah biar. Santai ning kene pel. Kaya ora dosa ya. Upamu kaya ora dosa. Kowe iki lho intipane neraka. Ambemu lho. Ajane tenan. Ya, ayo ngobene. Aduh, nyampot bajingan sopo iki, Mang? Ya, apa jenis sopo kan, Mbak? Sampah sembarangan iki. Dek. Anak suwane ngomong lho iki. Nyapa? Woi, kowe tadi bae. Metu oleh wani. Oh, yo tak udan aku. Ngejak geger wae. Rino oleh wani. Angkat samu no. Ngapo? Ada piris. Ayo. Talar wong kae cong. Yo. Aku ngetokne jurus. Wong apa kae ngene aku. Tasane jurusku ki lho, jurusnya trenggiling wae. Tas yo, wes maju. Maju. Ayo. Alah, jurus beanci aku iso. Ngene lho. Lah, cah gayi dingi sore, cah loro maju bareng. Aku ora mundur ra wedi ya. Piye? Ngomong apa kowe? Kowe ngomong apa? Aku iki ngene lho. Aduh. Sopo kae? Bene enek geger. Gegernya apa kae? Sik delok sik. Gegeran. Wes. Apa sopo? Gegeran ya. Salah to, Pak. Wes. Ki nyapo? Salah opo? Ngene, Pak. Gua sampah sembarangan ngenekin ndasku posisi aku ngising. Itu kok kono suarane wow. Oh iya kaya trek iki rek. Loh, kirek pito? Singo. Kucing deh. Kadal iki. Lah. Ora usah. Gawe goro-goro lho. Tak jebolne bulu perindu. Iki lho, Pak. Mantumu lho kok ngene lho, Pak. Piye to iki? Mantu tak idoni nan mantu. Astagfirullah, Pak. Di api-api sandal. Saiki putih, Pak. Lah, ganteng iki. Butuh ngoten, Pak. Ngene-ngene kula ya calon mantumu lho, Pak. Opo lho, rayu wedhus ngono. Aku gak cocok, emang anakku wis tak omongi. Gak oleh, anakku ya setuju, syukur. Wah, Wis gimang nyapo? gak kuwi. Mbak telek pusing. Iya to. Ya orang ano. Lah aku mang ngerti tai. Tai pating kelulur ning kali. Berarti kelakuane cah iki. Lah, saiki ngene lho, Pak. Iki mbak sama sembarangan ramen rasane lho. Ki ngono. Oh ya iki. Ora pas. Iki yo sing Ora opo lho, saiki cara aku mengisi kok yo bener aku ngisi tapi iki mbak sama sembarangan nganti kene ndasku. Gendul emang lho. Nemen sapa saiki? ngono ki dream pisan kae. Aku tong
Ngene lho. Iki padha salahe asine. Awakmu ki berak ning kali wi ya kleru ngono lho. Jawaku nek omah ben hemat listrik, hemat air kok, Pak. Hemat listrik pedhot listrikmu ae karuan ra usah gawe listrik-listrikan. Ya mboten ngoten, Pak. Ayo gowak salah sembarangan. Iki cah cilik pisan iki melu-melu. Ya iya pancen gua sampah ku ya kleru. Kowe gak ngerti sebabe. Sebabe kowe lek enek gendul, sampah, plastik. Kuwi lek nyereti kali. Engko malah banjir. Soale kuwi bendung. Engko lek wis bendung, kali kan panggah mili. Engko lek mili meluap ning ndi-ndi. Lah kan awake dhewe kan yo repot ya umpama pas banjir ngono lho. Nah, rungokno. Kuwi lho rungokno jungsi ning kali ya. Padha klerune kabeh. Ngomongi koyo wedhus kabeh. Ngene iki yo koyo wedhus. Iki tapi eleke sitok, Pak. Ngejak cah cilik-cilik ngawur-ngawur kok ngejak nakal kok. Awakmu yo ngono, ngluyur ae to le. Mbakmu ngluyur kowe yo ngluyur. Weh, pail mobile teki kopar koyo kompor kae lho. Biar. So papek popek. So iki. Wis saiki ngene wis ngerti to saiki akibate piye. Mulai gua sampah sembarangan, pencemaran lingkungan iki piye. Wis saiki padha njaluk sepuro dhewe-dhewe, gendang mulih, gendang mangan ngono. Iki kok njaluk sepuro, Pak? Yo ora yo kabeh. Ta anakku barang iki. Wis ndang njaluk sepuro kono. Gombal yo ngono yo. Melu-melu cah yo ngene iki, cah bajingan yo ngene iki. Elo. Wes Jumat ceramah ya wes. Oh. Iki bumerang. Tak uncalne iso balik pakok. Enggak wis sing kowe to, salah yo wis salah ngising iki. Kowe salah gak dibacaran ngene dasku ngarani wong ngono iki. Alah malah tak tinggal ngalih. Wis ndang yo sepuro kono medahku aku. Wis ndang. Oh, enggak kowe sing ndang to. sepurane. Wis ruputku sesuk aja geger neh. Ngerti kan salah kabeh. Nyapa mumi gak trimo jarene. Ora nyapa to mung sepuro, Pak. Nah, sepuro ngakeh ya. Iki yo sepuro. Tempel iki. Oh. Ya alah. Sik. Emang bune beatek wis cawi rong. Aku mang yo. Ya ampun siang seng-sang. Cik, Pak ya. Wis iki selesai to masalah ya. Heeh. Aku tak cawi. Oh, baik. Bisa baik. Halo Sobat DSR, itu tadi video mengenai tentang pesan moral tentang sampah ya. Seperti di belakang saya ini, di sini ada sungai kan. Kalau di sini memang masih bersih, sungai masih bersih, masih bisa buat mandi, bisa buat cuci baju atau segala macam masih bisa. Tapi kalau biasa di kota-kota besar, sampah biasa bertaburan di mana-mana karena orangnya kebanyakan tidak peduli tentang sampah. Padahal sampah itu sendiri adalah merupakan masalah terbesar di dunia ini, sampah. Oleh sebab itu saya berpesan kepada Sobat DSR, kalau membuang sampah jangan sembarangan, apalagi kalau dibuang ke sungai, itu akan merusak lingkungan. Jika sungai penuh dengan sampah, bukan cuma habitat yang ada di dalamnya, misalnya ikan atau apa segala macam mati, bukan, tapi yang lebih parah lagi, jika sampah itu sampai menutup aliran sungai, maka airnya akan meluap kemana-mana dan bisa menyebabkan banjir di mana-mana, akan menimbulkan penyakit juga tentunya. Nah itu dia. Oke, itu dia pesan dari kita dari DSR Channel untuk kita renungkan bersama, untuk kita menjaga lingkungan bersama agar tetap bersih semua, khususnya di daerah aliran sungai. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa komen, like, dan subscribe-nya, dan jangan lupa share di FB, WA ke teman-teman kalian semua. Oke, jumpa lagi di DSR Channel Engkelan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. DSR Channel Engkelan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe DSR Channel. DSR Channel.
Ya jelas.